wonten Putri Kejira Ponorogo, wonten Lucy Akbara, Eren kita Ponorogo. Yuk, rental audio. Padun saking arwana. Lha coban kowe mimik piye nih? Nyuwun mimik. Mengki mawon ya. Tak dongakne ora ping lurah ya, dewan. Lah, dewan kuwat to mriku. Ora ming lurah, dewan ya ya. Wis tok dongane Om Patke iki panggah insyaallah dijabahi. Soale Om Patke ra dosa le. Iya.